Mas, Grab G. Sanes mas, ojek offline. Bisa mengantarkan saya ke rumah enggak, Mas? Bisa, ayo. Baik. Nanti yuk. Ya. Sini saja. Tak kayak bonus bos. Terima kasih. Kok motor ini aduh sik leren sik. Sel. Ya Allah, enake leren kok ngene. Wis urip gak enek critane apa-apa. Ning kutha kena lockdown, ning desa kena lockdown. Gusti Allah ijan gak adil balas. Sing kiri-kiri wis ra duwe kerjaan malah kere, sing sugih-sugih tetep enek bayaran mergo PNS. Ndak 12 yes. Ndak umur. Leren karo merenungkan hati biar tenang. Mergo badi sliding tackle karo kanca dhewe. Gusti kok koyo ngene uripku. Sinteng nih di tante di Solo ket mau ket jam 1 jire rene. Nek di rongi cangkir raket mau. Halo bos. Woi, rene ya tamu iki. Oke, OTW, yo. Piye bos piye? Urane telat, aku mau enek urusan ya. Iya to, Woi. Lah nang kono arek bocah mesakne aku. Merenung diri dhewe. Tak omongi. Ngomongi piye? Yo ngomongi masalah kehidupan to, Mas. Ngerti ora? Iya. Saiki piye? Kerjane piye? Wes awakmu ki mulai saiki tak mau kerja. Kerjamu ya jumbo gunane sing salah guna. Siap. Kerja sing teratur. Siap. Sing istiqomah. Siap. Ya wis ono tak mugrisal. Siap. Aku langsung kerja ya iki. Yo, Siap. Alhamdulillah ayem uripku wis rada nek peningkatan. Uripku kerjaku anyar. Nek nyambut tok. Karo ngenteni wong tuku ra tuku-tuku.
何？お前はもう死んでいる。Tumbas. Oh iya, tunggu apa le? Ayam goreng. Ayam goreng, gak enak ayam goreng iki bakule jajan-jajan karo material paku karo untumu lho, maku untumu lho. Lah lah. Wong wis genah toko koyo ngene tukune ayam goreng. Tumbas weh, tumbas. Sopo ngene? Tuku apa le? Lho. Apa iki suap? Mau aku duwe haram iki. Ijol. Oh, ijol duwe to? Piro? Rongewan rapopo. Gua enek 20-an nek. 2 bulan yo rapopo. Iki. Yo. Wes gun kabeh iki yo. Paken. Kau men. Aku sugih kok. Alhamdulillah. Tak lapo dhewe. Wis. Foto dhisik. Tidak ceblok. Apa tuku apa we? Rene. Ora tuku. Lha terus. Ijol. Oh, cah idan wis ngalih. Ya wes, temen gelas.